niku ajeng matur. Napa keparing? Kok kadengaran? Arep matur apa? Mbok lungguh. Supaya cetha nggonmu nyuwun pirsa. Ayo lungguh. Nggih. Ning nyuwun ngapunten saderenge nggih. Ora apa-apa. Wis arep nyuwun pirsa apa? Perkawis sampean iku nggih. Aku. Lah aku ki ngopo? Ngelawai adat terus marak ke mboten kepenak. Aku ki ngelawai adat karo kowe nggon kepiye? Kowe ora anane lho nyi. Aku ki ora rumosongan ngelawai adat karo kowe. Saiki njero apa luputku karo kowe? Senes kalih kula ki. Lah karo sapa? Kalih ki gedhe. Pun enten semeken sampean mboten suwan ki gedhe wonten kademangan. Mongko adat saben rina wengi sowan wonten kademangan. Wonten apa kali iki gedhe iki? Perkara nggonku ora ana ing kademangan to. Ora ana apa-apa. Lah. Tak kandhani supaya ora klera-kleru panampamu. Ki gedhe kuwi saiki arang-arang ana dalem. Tindakan ninggal kademangan. Laku broto. Nggone nyenyuwun ana ngersane Gusti Allah. Ngaten. Lah sampeyan mboten suwan wonten kademangan mergi kenapa ki? Ki gedhe kuwi kagungan panyuwunan supaya bumi perdikan kademangan Mataram bisa dadi papan sing uripi ngayomi marang para kawula sing padha mapan ana ing wewengkon Mataram. Uga ki gedhe Mataram kagungan pepinginan supaya bumi perdikan bisa dadi papan sing reja mulya. Lan muga-muga bumi perdikan bisa dadi negara kang gedhe. Kaya ngono kuwi panjangkan iki gedhe. Mula kejaba disranani kanthi sengkut nyambut gawe. Nggone memangun bumi perdikan uga dilambari nyenyuwun ora kendhat ana ngersaning Gusti Allah. Oh, ngaten ki. Iya. Panjongko ingkang luhur ki. Kedah awake dhewe sengkuyung supados benjang saged nempel kamukten menawi bumi perdikan menika dados kita ingkang ageng ki. Bener. Aku uga duwe panyuwunan. Yen besok bumi perdikan Mataram bisa dadi kutha kang gedhe, syukur-syukur dadi negara kang gedhe, anak lan putune awake dhewe bisa nempel kamukten. Kula nuwun
Weh, kula ingkang angger Sutawijaya. Monggo monggo. Monggo. Monggo lenggah. Ketinggalipun wonten rembak ingkang rigatos kalih kenwa. Dipun sekecakaken nggih. Inggih. Inggih wonten. Saking nganglang wewengkon napa saking dalem kemawon nggih. Oh. Saking griya kemawon. Mila kula perlu akan sowan dateng Siwa Juru Mertani. Awit wonten perkawis ingkang sekelangkung wigatos menggaen kula. Perkawis. Lajeng perkawis menapa nggih? Perkawis pecanipun Kanjeng Sunan Perpet. Kados pundi miturut pemanggihipun wujud. Panjenengan mireng saking sinten? Tamtu kemawon kula mireng saking Bapa Ageng. Sebab nalika semanten Bapa Ageng menika nate ngendika dhateng kula. Nanging kula dereng saged nampi kanthi terang temurun. Mila kula sowan mriki menika kepengin miterang dhateng Siwa Juru Mertani. Atus pundi menggahipun Siwa Juru Mertani. Sedaya menika sampun kula aturaken dhateng Ki Gedhe Mentaram. Dados mestinipun panjenengan ugi sampun dipun jarwani dhateng Ki Gedhe Mentaram. Nanging menawi kula kepengin mireng piyambak rak nggih. Siwa Juru Mertani mboten kawratan. Nggih. Kula ugi sampun matur menapa wontenipun dhateng Ki Gedhe. Inggih. Kados pundi? Waca menika menawi pemanggih kula sampun dipun tampi kanthi wantak nggih. Sebab waca menika donga pamuji ingkang saged wujud menika kedah dipun gayuh kanthi lair lan batos. Lairipun kedah dipun seranani kanthi nyambut damel. Sengkut gumregut anggenipun bangun bumi perdikan. Dene lampah batosipun menika dipun lampahi kanthi tirakat prehatos lan ngenaken panyununan ugi DDP dateng panguasipun Gusti Allah. Ngaten to. Menawi ngaten kula sampun tanggap kanthi cetha sakmenika. Anggenipun Bapa Ageng asing nilar kademangan ing Wanci Dalu. Mesthinipun nindakaken lampah priatos. Supados pecanipun Kanjeng Sunan Parepen ingkang dipun tampi Bapa Ageng saged kasembadan. Iji. Siwa Juru Mertani. Dados pundi? Kula sampun nampi werdinipun peca ing miturut pemanggihipun Siwa Juru. Lan kula satemangi kalian Siwa Juru. Lan kula menika minangka pembayunipun Bapa Ageng kedah tumut lampah priatos nulat menapa ingkang sampun dipun lampahi Bapa Ageng. Kados pundi? Syukur, syukur nggih. Kula jumurung dhateng panjenengan. Panjenengan tetela kaneman ingkang luhuring budi. Kula njurungaken menahi panjenengan badhe nulat
dateng lekasi pun kiyaken. Lan kula ugi nyurungaken raning panjenengan menika putra pembajeng. Mugi-mugi benjang panjenengan ingkang saged ngelintir kalengganipun Ki Gedhe. Amin. Ijin. Matur nuwun. Ijin. Namung donga pengestunipun Siwa Juru Mertani ingkang kula cadhong. Rinten kalawan. Inggih. Ngapunten, Ger, randha tunjukanipun. Wah. Kene-kene. Boten sisa repot to. Wonge wonten kok, Ger. Panji. Matur nuwun lho, Pak. Anu malah ring repoti to. Monggo, Ji. Monggo dipun unjuk, monggo. Eco sanget. Nggih namung kados ngaten kawontenaning griya mriki, Ger. Nggih, matur nuwun, Pak Putri. Lan kula sejatosipun badhe matur. Badhe ngendika menapa nggih? Janipun kula menika badhe nyuwun tulung kalian Siwa Putri. Badhe mundhut tulung menapa? Ngaten. Kula rak badhe nindakaken menapa ingkang dados panjurungipun Siwa Juru Mertani. Kula nyuwun bebantunipun Siwa Putri sageta ngawat-awati roro semakin menawi kula mengke lumampah ing wanci dalu. Ngene lho iki. Angger Suta Wijaya iki kersane arep nulat lekase Ki Gedhe Mataram. Mula aku ya jumuru sebab Angger Suta Wijaya iki putra pembarepe Ki Gedhe besok kang bakal ngelenggahi metara ngaten nggih. Leres Ki, kula inggih jurungaken kersanipun Angger Suta Wijaya. Iya. Kula sagahi nggih. Malah kula mangke badhe ngundangi tangga tepale supados nderek ngawat-awati Mas Roro Semangkin. Nggih. Lega. Sakmenika kula sampun lega. Nggih. Menawi ngaten kula badhe nyuwun pamit. Badhe nerasaken lampah. Ya sampun wae. Kula nyuwun pamit. Nggih. Nderekaken. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kau ngono ki arep nggo apa? Pedang iki ta. Ronda, ronda apa ronda kok dadak nggo apa ngono barang? Mboten.
Wong sak niki dadi giliran kula kok. Lah iya kok dadak. Ngawa kok ngono gegeki ngopo? Hah? Sajake niki mangke kula ajeng nemu kabegjan. Sing iso nggulantaran awake dhewe urip kepenak tekan sesuk anak putu. Ngendi ana urip kabejan kok nggawa pedhang. Are ngopo? Iki takon tenan lho iki, si mbok iki. Bejo kok. Ora mudeng aku. Ya ta? Si mbok ning intene ajeng pripun? Lho. Ora ronda, ora apa. Bejo. Kowe dadi wong melarat. Isen apa piye? Hah? Tekan. Wong niate wae dhewe uripe kaya ngene melarat karo raming sing ngarani awake dhewe ketoke kaya ngene mangan ya iso. Ora ketang sakanane. Ha kok njur mesti ora nek kula niku ajeng ngrampok napa ngecu ngoten napa pripun? Aku mung ora tegel iku arep omong kok ngono kuwi wong kowe iki anakku. Kok tekan semono le mung kulo niku pun kulino urip melarat urip perkoso. Kula niku mboten ajeng ngrampok. Mboten ajeng begal. Niki mung ajeng kula nggih jaga-jaga, mbok menawa mangkih ten ngalas wonten kewan galak dadi jaga runa. Alas. Bengi-bengi grumutane ngalas golek apa? Hah? Arep golek apa? Mangkih rento. Wes, kula tak kandha kajengen cetha. Kajengen cetha wong kok mau mubang minger ra karuan kok ya aku ra ya piye to? Nah, aku ki atiku ki meroh kowe kok ngono ki. Lah nggih kula niku tak kandha riyen kajengen rampung leh kula kandha, mangke nek dereng cetha simbok saged tanglet nyetake. Ya wis. Ya omongan kono gek tak rungokke. Kula ora matur. Sajake kula niku arep oleh kabejan. Hah? Kabejan. Mergo kula niku ajeng kecaket kalih Raden Sutawijaya. Gantri. Alah. Kok malah gandrik pripun to? Ha kok nek diterus gandrik utume Ageng Sela. Weh. Ampun gampil nyebat asmane ki Ageng Sela lho, Mbok. Eh, wong kaget iki omunine ngono kuwi kok ngayal. Raden Sutawijaya menika taksih turunipun ki Ageng Sela lho. Mangke nek jenengan kepireng kalih ki anu Raden Sutawijaya ngendika ngoten dikira ngremehke mergo nyebut asmane Ki Ageng Sela sak nggon-nggon. Ngono to. Nggih. Le nyebut gandrik. Ha wong karang kembiyen tak kandhani. Putrane Ki Ageng Sela menika nek kaget. Kaget ning mergo enten bledhek. Eh. Kaget biasa ki lumrahe ki aku dikandhani nek kaget ki ngono kuwi. Oh, bledhek. Mboten. Nek pas ana bledhek nika. Oh. Nika lagi nyebut ngoten niku. Mergo bledhek niku ora wani karo putra wayah Ki Ageng Sela sak tumurune. Wah. Dimas. Ora nggih ngoten niku. Sik. Kok bledhek kok wedi karo Ki Ageng Sela? Wah, niku dongenge dawa. Dongenge ngeten. Riyen niku ratune bledhek niku dipun cepeng kalian Ki Ageng Sela. Oh. Lajeng dipun kurungi. Nah, terus ratune bledhek niku mertobat. Kalian Ki Ageng Sela mboten badhe ganggu gawe putra wayah sak turune Ki Ageng Sela ngoten niku. Wah, iki kok dadi malah ndungeke bledhek ngene Ki Ageng Sela to. Ya kowe kok mau sing marahi kok ya aku dadi bingung wong tuwa ngomong dubang-ubangke dupa wis tuwa we. Wah, kok. Ah niki ngeten. Piye? Dalu niki. Kula niki didhawuhi supados nderekke Raden Sutawijaya nenepi ten alas wingit ten soringin tuwa ten alas nika lho, Pak. Nah, ngriku nika. Ah, kula nggawa pedhang niku pamriya mungkin nek wonten kewan galak sing arep ganggu gawe. Semedine Raden Sutawijaya, angge mungkin kula pun siaga. Rak ngoten. Ya syukur le, syukur aku melu seneng. Sok-sok basa sapa ngerti ya. Anak turunmu iso
ngempil kamuktene Raden Sutawijaya. Amin. Nggih mugi-mugi niku sing disuwun. Ah, sing mbok isane meng ngono ku. Jane sakniki niku kudune nom-noman niku rak do jaga to. Lah iya wong aku kowe wingi kae. Ha nggih wingi Kang Surabanda niku rak ngabari kula dalu niki kudune jaga ten sak kiwa tengen kademangan. Ning reh ning kula niku didhawuhi nderekke Raden Sutawijaya nggih. Avrat kula nderekke Raden Sutawijaya. Ning bengi iki. Nggih. Dalu niki. Oh. Sak rampunge mangkih Raden Sutawijaya anggenipun semedi. Njur kowe engko ditimbali apa kowe ora? Kula mangkih ten Gandok Kademangan. Nggih, pinanggih wonten mriku. Nek ngoten kula tak nyuwun pamit nggih, Mbok. Mungkin sak wengi malah ditenggo-tenggo. Oh iya, mesake Raden. Aku ya wis dadi ning ati-ati ya, Mbok. Wong kowe jenenge kowe lelaki piyayi luhur lho kuwi nggih, sing iso limapake awakmu. Nggih, kula nyuwun pamit nggih, Mbok. Iya. Hati-hati tenan ya. Nggih. Badhe matur. Jenengan kok ketinggal rengu ing penggalih. Kados pundi? Anggenipun munjuk ngadep Rama Sultan, Kang Mas. Ora kasil ning malah nampa duka. Lingsem aku diajeng. Kula rak njaluk sampun matur to, Kang Mas. Caos pemut. Menawi munjuk wonten ngarsanipun Rama Sultan menika ingkang ngatos-atos. Sampun ngatos damel penggalipun Rama menika ngantos duka. Aku matur apa sing dadi krenteke ngatiku. Semono uga di Mas Haryo Permalat. Menawi kepareng mireng. Kados pundi? Anggenipun panjenengan munjuk. Nyuwun supados bumi mentauk dipun jabel. Aku munjuk kanthi landesan wecane Kanjeng Sunan Prapen. Sing nyebutake yen Mataram bakal dadi negara gedhe. Petungku mesti bisa nyuremke praja Pajang. Mula aku nyuwun marang Rama Sultan supaya njabel bumi mentau. Lan dijoli bumi sing gemah ripah loh jinawi. Keporo Kadipaten Demak kanggo ijol aku lilo. Kados mekaten. Anggenipun panjenengan munjuk ngersa dalem Rama Sultan, Kang Mas. Iya, diajeng. Semono uga di Mas Haryo Permalat. Uga nglilake yen Kadipaten Tuban kanggo lintu bumi Mataram.
sekawit Romo Sultan Mungkendel. Petungku lagi menggalih lan minangkani apa sing dadi penjalukku. Ning kanyatane aturku kang mengkono iku kepetungnya hak lan menang dalem anggone ngasto bawat. Mboten maiben menawi Rama Sultan menika duka, Kang Mas. Panjenengan menika mboten namung nyahak wewenangipun ngersa dalem. Anggenipun ngasto bawat negari Pajang. Emot, Kang Mas. Tuban, Demak lan Jepara menika tasih wewengkonipun negari Pajang. Panjenengan menika namung sinampiran panguwasa Mernata kawula Demak. Semanten ugi di Mas Permalat. Mboten sakmestinipun panjenengan munjuk badhe nglilakaken Demak kangge lintu ning bumi metal. Cukup. Kowe ora perlu sesorah ning ngarepku. Perkara iki bakal ndak aturke ngersane Kanjeng Sunan Kudus. Sebab Romo Sultan kira siswa panti Kudus. Mula sak petara sasi iki aku ora bisa kundur ana ing Demak. Nggih, sumangga kersa panjenengan, Kang Mas. Rangga binarong abdi dalem pajineman. Dawana bali ana ing Demak. Lan pepatih kadipaten sak petara wektu iki ndak paringi wenang kanggo mernata kadipaten sadurunge aku kundur. Sendiko. Jauh, Kang Mas. Rak, Sios tidak datang Panti Kudus. Kiramu kepiye? Rak yo sido nderek to. Saestu, Kang Mas. Malah para prajurit penderek kangge njagi kawilujengan wonten ing margi sampun kula siagakaken. Cekap prajurit Tuban kemawon, Kang Mas. Yo. Sak karepmu, Dimas. Aku nderek kowe wae. Ijih. Lan menika malah wonten warta ingkang kedah Kang Mas pangiri mangertos. Bilih kanti sesideman Romo Sultan tindak dateng kadilang. Kulo yakin sanget Romo Sultan tentu nyoro widhekaken wecanipun Kanjeng Sunan Prapen dateng susuhunan kadilang. Lah menawi menika kulo aturaken menapa panjenengan aturaken wonten ngersanipun Kanjeng Sunan Kudus, Kanjeng Sunan Jafar Sotik tentu karnaning penggalih jalaran Kanjeng Sunan Kudus, inggih Kanjeng Sunan Jafar Sotik niku ora mboten remen dateng susuhunan kadilangmu, Kang Mas. Petungmu bener, Dimas. Han sakwise awake dhewe muncul ing ngersane Kanjeng Sunan Kudus, mesti bakal karenan penggalihe. Lan nyengguyung awake dhewe kanggo njabel bumi mental. Kasinggihan, Kang Mas. Malah ngaten kemawon. Sak menika ampun kedangon. Tumuli bidal dumugi ing Panti Kudus. Ya. Ayo, Dimas. Monggo, Kang Mas. Kula dherekaken. Thank you.
Mas Roro. Kraos sekeca mboten anggen kula meteki. Penak tenan jar lek mijeti. Pinter kowe. Kula ajar pijet niku kali simbok kula. Simbok kula riyen niku enggak tukang pijet sing kondian. Mulane kok penak le mijeti. Ngripot terus pondel Mas Roro sing alon-alon tur. Nyuwun pangapunten Mas Roro. Sekarang kula niki dede turune tukang pijet, dadi kula mboten saged mijeti Mas Roro. Nyuwun ngapunten nggih Mas Roro. Iya. Mbok alon-alon mijeti ndur. Mbok yo takon njaluk tulung lejar kae. Piye supayane dadi tukang pijet sing apik nek wis kondhang iso nggo golek pangupa jiwa. Mbok Mas. Kula riyen kurak bojone juragan sugih. Dadi kaya kula niku mboten tahu temandang sing abot-abot, Mbok Mas. Ya wis nek ngono. Ning ya kuwi sing alon-alon wae. Engko ndak astane Mas Roro malah loro astane. Nggih, Mbok Mas. Nganu wae, lindur saiki sing niru jare, mbok sedhi ben genti mijeti aku. Nggih, Mas Roro, nek miru jare kula saged. Yo nyo, diwiru, ning sing apik yo sing alus. Nggih, Mbok Mas. Wis gedhe lho iki lindur. Nggih. Kene, Mbok. Nggih. Wis krasa kemeng. Pas aku sing tengen kene iki. Lho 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 lho. Kene-kene. Nggih. Ya sewu lho. Iya iya iya. Lejar pripun ganti sing. Oh, nggih kene. Nggih Mas Roro. Adah. Mriki? Heeh, nggih. Ngene iki penak meneh nak karo ngrungokke mbok sendi nembang dolanan ya. Njaluk ta. Iki pupung Kang Mas Sutawijaya durung kondur. Aku kangen suaramu. Oh, ngaten. Nggih, sendika Mas Roro. Monggo cet dedes. Gumnya lho, Mbok. Njeh. Enak banget, Mbak. Mboten. Mbok sendi? Nggih. Iki Kang Mas Sutawijaya anggone yasa pendopo sing anyar kuwi lho. Nggih. Kuwi nak wis meh arep rampung to. Nggih. Nah sesuk nak aku lenggah ning dalem sing anyar, aku kok kepengin ana panghargyan beksan. Beksan Mas Roro, beksan hoo. Wah, kleresan menika Mas Roro. Lah menika rak saged kagem mlipur niko. Tiang-tiang ingkang rinten dalu sengko temandang bangun kademangan. Sik do nyambet gawe kuwi to. Lah injih, sak ngertos kula ing kademangan mriki dereng wonten tetinggalan Mas Roro. Lajeng beksanipun menapa Mas Roro? Beksane ya manut mbok sendi wae. Apa mbok sendi? Menawi kula
isanipun gambyong cara lawas. Cara lawas. Nggih. Gambyong ketoprak to, Bong? Oh, ora apa-apa, Mbok, ora apa-apa. Malah iso nggo tombo kangen. Ning anu lho panjenengan anu kerso nidai gabiong ugi lho. Oh ngono, aku ning turung iso lho. Nggih mangke tak nggih saged. Oh iya iya. Nggih. Saged monggo. Anu kok jikokno sampur, Jar? Nggih, sampur. Mboten menapa-menapa lho Mas Loro. Ya, kira wis bener to, Mbok Mas? Nggih, ngoten iku. Nggih. Monggo Mbok Mas niki sampuripun. Iya, monggo Mas. Aku ya kok iki. Nggih. Iya, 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 iya. Iki jelek iki. Aku durung iso lho, Mbok. Mboten menapa-menapa. Monggo Mas, gambyong ketoprak tobong. Kula tak kaleng rampungke niki. Oh iya, iya. Ngaten Mas Rara. Ayo Mbok wis nek. Nggih. Iki angger anu lah ngono angger wong seneng-seneng ganggu. Napa? Kok kaya kesusuk. Napa to, Lek? Kandhingan menika wonten pawartos ingkang wigati sanget. Ana apa? Kuwi nek ngomong rawaton ngawur lho kowe iki. Aku iki ora lagi guyon, ngerti ra? Iki ki ana kabar sing tenanan. Pak Antir pisan kowe malah. Wis oleh ana apa? Wis kek ngomong. Ning sak daringipun kula matur badhe tanglet. Piye? Raden Sutawijaya sampun kondur menapa dereng? Anggenipun andon lampah dalu menika, Mas Loro. Ya durung, Kang Mas Sutawijaya durung kondur. Anu eh. Kula nika dipuntus kalian Raden Jambu saha Raden Tumpe. Supados nyosi preso Raden Sutawijaya bilih Ki Gedhe Mataram sakmenika gerahipun saya santer. Nyun sewu. Iya, tapi ya sampeyan matur iya. Mas Loro. Ana apa? Matur Mas Loro. Rahning wonten pawartos menawi gerahipun Ki Ageng Sosater Pramila sedaya para kaneman dipun timbali ing supados tugur wonten ing gandhok kademangan. Pramilo lejar lan lendur tetep tansah ninggani Mas Loro sadurungipun Raden Sutawijaya kondur. Iya, Mas Loro iya
Iya Kang, ora apa-apa Kang. Neng nganu yo Kang, mengko bar subuh aku tak bali sikik yo. Yes, ora apa-apa, ora apa-apa. Iya Kang. Iya. Mengko Kang Mas Sutawijaya sak mangsa-mangsa kundur. Kabar gerahe iki gedhe bakal tak aturke marang Kang Mas Sutawijaya. Iki patut Mas Ro. Rening sampun cekap atur kula kepareng. Kula nyun pamit. Iya ya. Sing ati-ati sedaya cang. Nyun sewu. Kula tak tutup wonten kademangan nggih Mas Ro nggih. Kok oleh. Iya. Lajeng dos pundi Mas Roro? Aku ya ora ngerti iki. Mas Roro, monggo kula dherekaken. Oh nggih, monggo kula dherekaken nggih Mas Roro. Sawetara iki aku tok lenggahno ing pondokan dhisik. Kasing yen wis bangun esuk aku lagi kondur. Iji, yen ngono kepiye? Iji, kasinggihan sangat Raden. Matur nuwun sangat menawi Raden kersa kampir wonten ing rompok kula. Ning nyuwun pangapunten dipun sekecakaken rumiyinanggenipun lenggah kula tak lugah simbok. Iya, iya. Nuwun sewu nggih Raden nggih. Kono didhisikke simboke. Nyuwun pangapunten Raden. Kula menika badhe nyuwun pirsa. Kok dereng ngantos tigang dinten anggenipun semedi sampun jugar menika wonten menapa Raden? Ana lamat kang kurang becik. Lamat ingkang kirang prayogi. Wonten lampahan menapa to Raden? Pangringin kuwi sempal. Mongko saka rumangsaku ora ana barat gedhe. Iji. Pancen kula ingkang sawetawis mapan wonten papan ngira ditebih kalian panjenengan anggenipun semedi nggih mboten ngraosaken menawi wonten barat ingkang ageng. Menika lamat ingkang kirang prayogi Raden. Kudisik. Kurang prayogi kepiye? Miturut tiang-tiang ingkang mapan wonten sakiwa tengening ringin menika, bilih menawi ringin menika pangipun wonten ingkang sempal kamangka mboten wonten sebabipun, menika badhe wonten sedan Raden. Arep ana sedan? Inggih. Miturut yang sepuh menika menawi pangringin sempal tanpa sebab menika nggih wonten leluhur ingkang badhe seda. Ning menika nggih namung kapitadosanipun tiang-tiang ingkang wonten sakiwa tengen ringin menika lho. Raden nggih saged dipun pitados nggih saged mboten dipun pitados.
Ngono ya, Ndro. Iji. Kapitadosanipun mila kados ngaten menika. Ya. Saiki kowe ndak paringi priksa. Menapa malih? Kejaba saka lamat sing tak tampa bab sempalepang ringin kuwi mau. Nggih. Nanging sejatine ana wangsit utawa wisik sing dumeling trawaca ing talinganku. Wangsit. Menawi kula dipun keparengaken mangertosi menapa wangsit menika, Raden? Ngene. Mataram besuke bakal dadi kutha gedhe kang kencar-kencar kumarane. Nanging kudu ana pawongan sing ngesuwi jejeking praja. Kalamun bisa sinungkuyung lan sesambungan karo kang jumeneng ana ing kraton kidul. Wah. Menika saya sangat Raden. Kulo yakin menawi anggen paduka nenepi wonten sak ngandhaping ringin menika kasil. Jalaran wonten pitedah ingkang paduka tampi. Pangsit menika rak pitedah saking Gusti ingkang Maha Mirah. Oh. Apa ya bener ngono? Injih. Kamangka miturut dongengipun wana mentauk telas mentauk menika rak taksih kalebet wewengkon kraton kidul. Nanging apa aku bisa kepethuk karo ratu sing jumeneng ana ing kraton kidul? Sinten kemawon saged pinanggih kalian Kanjeng Ratu ingkang waosi kraton kidul kanthi sarana tansah sesirik talak broto supados manahipun resik. Ya. Yen ngono ganti dina aku bakal mesuh budi wirid ana papan panggonan sing dek mau tangguh semiti. Prayogi sanget. Neng sing tak jaluk. Iji. Kowe tansah ngancani aku. Sendika. Sendika Raden. Menapa kersa dalem, tentu badhe kula sendikane. Nyun sewu Raden. Simbuh. Nyun pangapunten. Menika kok yo ndadak ribet to, Mbok. Wong iki ki wis wanci wengi kok retekan gawe wedang ning mburi iki. Mboten napa-napa nggih namung kok nyun sewu monggo punjuk ning nyun pangapunten. Monggo-monggo. Monggo punjuk. Nyun sewu monggo-monggo. Pangapunten, simbok menika sampun gupuh, sampun sepuh kok iki. Oh iya. Lho sakontake. Umurmu ki kepi? Umurmu ki pira to? Dereng kathah nembe badhe 8 dasa kemawon. Weh, yo. Yo meh 80 kuwi. Inggih. Tansah ngucapke syukur. Inggih. Unjuk wonten ing Gusti Kang Maha Murah. Inggih, sendika Raden. Monggo panjenengan rumiyin. Andilalah udan tole dadi kayune teles ngono. Piye? Kalau mau sonten niko, wonten warta ten mboten sekreto. Kula mireng. Ana kabar sing ora nggih apik. Kang Rama. Ki gedhe kok ngendikanipun gerahipun saya santen. Bapak ageng gerahipun rada rati santen. Banjur yen namung warta kala wau nang mriki. Banjur saiki kedadeane kepiye? Aduh, kula kok nyuwun. Apa ana sing jaga ning kono? Aduh, kula kok kurang mangertos.
ibu. Kalau mau kulo gugup nih Pak Raden, yang Bang Apunten deh. Yang Bang Apunten Raden. Ya wis. Kulo gugup ada mboten. Aku melak iki dening panuwun. Soko kabar sing tak tampa. Yen ngono aku njaluk pamit. Saiki aku langsung jujuk ana ing kademangan. Ya kademangan. Nggih monggo nderek Raden. Kuwi nderek ka aku. Sediko Raden, sediko. Mbok kula nderek Raden Sutawijaya. Gek loro apa adik penjawi? Kok wis disi'i murut kasih dan jatik? Muga-muga ditampa dening Gusti Allah. Mongko adi gede metaram uga lagi nompo gerak. Oh Gusti, paringono pepadang lan paringono kiat Gusti. Enten nopo ki kok ketinggal sedih sangat. Kene iki. Lungo tak kandhani. Iki ana kabar saka Pati. Saking Pati? Kabar menapa ki? Adi penjawi wis murut kasih dan jati. Innalillahi wa innalillahi rajiun. Lajeng kala menapa anggenipun sedo ki? Kabar sing tekan Pati Udakara wis rong sasi nggone adi penjawi kapudu. Saiki sing jumeneng genteni suk jejeking bumi Pati putrane sing sesilih Wasis Jaya Kesuma. Mongko manut kabar sing tak krungu durung nampa kekancingan saka ngarsa dalem Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Perkawis menika ra mewenang dalem Kanjeng Sultan ing Pajang. Lajeng kados pundi kesagahan panjenengan rikala semanten dateng Adi Penjawi iki? Kesaguhanku. Kesaguhan napa to? Rikala semanten sampeyan lak gadah kesagahan jodohaken Angger Sutawijaya kalian putra pembajengipun Adi Penjawi Onini was kita Jawi to ki? Kuwi to. Kuwi kudu tak laksanani. Angger Sutawijaya kudu kelakon garwa Nini was kita Jawi putrane Adi Penjawi. Sebab tinggung raketake antarane darah Pati lan darah pemanahan supaya ora pisah. Mula besok yen
Adi gede Mataram wis jangan bakal tak jak ngrembug sesambungane Angger Sutawijaya lan Nini Waskita Jati. Lajeng sak mangke Mas Roro semangkin kados pundi iki? Nek udune Mas Roro semangkin longgar atine. Sebab sesambungane Raden Sutawijaya karo Roro Semanggen kuwi sesambungan kan linambaran katresnan. Ning yen sesambungane Raden Danang lan Nini Waskita Jati kuwi kanthi landesan kewajiban wajibing anak ngluhurke marang wong tuwa lan ngraketake sesambungane darah pati lan darah pemanah. Kula mangke tak tumut dunung-dunungaken dumateng Mas Roro Semangke. Syukur-syukur piyambake jurung rendak para sepuh ke. Angger Sutawijaya kang sesambungan karo Roro Semangkin kuwi lak mau nuruti kreteke ngatine Angger Sutawijaya kang kepranan karo Roro Semangkin. Oh, ngaten. Pun mudeng kula sak menika ki. Syukur-syukur sesambetan kekalihipun tinambaran katresnan. Loh, rikala semana rak wis padha dene pratela, padha dene tresnane to. Nggih. Kula kebutan lan tumut nyekseni pratelaipun Angger Sutawijaya kalian Nini Waskita Jawi. Nah, iya. Karo rikala ki gedhe pemanahan sadurunge gerah. Kowe ya tau rerasan karo aku. Rerasan bab menapa ki? Ning iki aja briben-briben karo sapa wae lho ya. Wong iki lagi raosane ki ageng karo aku. Mula aja briben-briben karo sapa wae. Ki ageng pemanahan. Kuwi bakal ngersake bebisanan karo Ki Ageng Paderesan ing giring Gunung Kidul. Putra-putrane sing peparap Roro Lembayung kuwi bakal dientukke karo Raden Sutawijaya. Putra kakungipun ki gedhe menika lak mboten namung Angger Sutawijaya to ki. Kok mboten dientukke sanese? Putra pembarepe ki gedhe ki rak Angger Sutawijaya. Kang besok bakal nglintir kalenggane ki gedhe Mataram. Kuwi sing kepisah. Ping pindhone. Iki ana sambunge karo degan Wahyuning Ratu. Sambung degan Wahyuning Ratu? Iya. Degan kok Wahyuning Ratu? Dos pundi to ki? Tak kandhani ya iki. Nalika semana
Ki gede Lelono Broto tekan Gunung Kidul. Lah banjur kampir ana sedulure Tunggal Guru. Iya. Ki Ageng Paderesan uga Ki Ageng Giri. Ki Ageng Pemanahan. Tekan ngomahe Ki Ageng Giri. Kuwi tenemu suwung. Moko Ki Gedhe rumoso salit banget. Ora ana banyu setetes. Usono Ki Gedhe preso. Ana degan sing wis diparasi sumeleh ana pogo. Ora sronto degan banjur dicupuk, dicukil, banjur diunjuk banyune entek sak celegukan. Mergo saking ngelake. Lajeng sak sampunipun Ki Gedhe ngunjuk degan wonten dalemipun Ki Ageng Giring, terus pundi ki? Ki Ageng Paderesan preso jegrek mergo degan diunjuk Ki Pemanahan. Mongko sejatine sing metik degan kuwi Ki Ageng Paderesan utawa Ki Ageng Giri. Mergo ana swara gaib. Sopo kang bisa ngunjuk degan sak celegukan. Besok bakal nurunake ratu-ratu ing tanah Jawa. Oh. Ngaten to dongeng degan wahyuning ratu ki. Cetanipun ingkang pikantuk gaib Ki Ageng Giring lajeng degan dipun petik ananging ingkang unjuk degan Ki Pemanahan ngoten ki. Lah wong jeneng gaib ki ora iso dirembuk nganggo nalar lan pikir. Mula Ki Gedhe Pemanahan banjur kagungan kersa bakal bebesanan karo Ki Ageng Paderesan. Muga-muga anak turune bisa nemu kabupaten. Kula nuwun, Wak. Kula nuwun, Wak. Dole tumpe lan jamu. Kene-kene. Monggo. Monggo, Guys. Nggih, Wak. Ngemban dawuhipun Bapak Ageng Siwa Juru dipunaturi tindak wonten ing gandhok lan kedah areng sak lampah kula kekalih. Sik to. Ki Ageng Pemanahan kepiye kahanan? Kula mboten saged matur, Wak. Wasipun monggo siwa kula dherekaken saking gandhok kademangan. Oh, iya ya, ya. Nih, aku tak ning gandhok, ya. Kula tumut ki. Ya, ya yo, yo yo. Ayo, monggo. Monggo ki. Makili Angger Sutowijoyo Mas Gandrung kula aturi ngendika dhateng para sanak kadang ingkang sampun sami tukur wonten mriki
Ngaten nggih, Cok. Nggih, nggih leres, leres. Nggih, sederek-sederek kula sedaya. Kula ingkang dipun dawuhi makili Raden Sutawijaya. Ingkang sepisan ngaturaken sugeng rawuh lan matur nuwun sanget. Dene sederek-sederek kula sedaya sampun merlokaken tuguran wonten ing gandhok mriki. Pajeng ingkang kaping kalih sederek-sederek kula sedaya dipun aturi supados tuguran wonten mriki saperlu dipun suwuni bebantu donga. Awit gerahipun Ki Gedhe Mataram, monggo sareng-sareng kita dongaaken mugi-mugi Ki Gedhe Mataram saged dangan pulih kados kala wingi. Amin, amin. Mas Gandrung, amin. Nggih. Anu, nak Gandrung. Nggih. Pripun nek kula kok gadah panyuwunan? Nggih. Kula rak usul mawon. Nggih, nggih, nggih. Sing ngajeng nuntun donga niki mangke sinten? Oh, kita? Nggih, nggih. Sebab leres sampeyan. Sing nuntun aku kudu pono tenan ayat-ayat suci niku. Nggih, nggih. Aja nakri do klera-kleru. Nggih. Nggih. Terus awake dhewe mung kari ngamini ngoten ta lek. Lah ngoten to. Nek sing ngerti tenan lho. Nggih, nek mungguh sampean sinten kinten-kinten. Nggih, Ki Kerto. Manut sampean sing sepuh dhewe wawasan sampean sinten? Mas, sing pono iki sapa ya? Ampun mung tiyang sak-sake mangke ndak. Lah nggih niku to wong. Mas Sadu mawon. Sadu niki. Nggih. Sadu. Wah, niki lak pun pono. Oh nggih. Oh nggih. Nggih. Nggih, nek ngoten anu Kang Sadu nyuwun tulung jenengan sing ndonga. Terus niki mangke sederek-sederek mriki sami ngamini. Nah, nggih. Nggih, Mas Gandrung. Monggo kanca-kanca. Nggih. Menika kula ingkang mau ndonga. Panjenengan sami ingkang ngamini. Nggih. Mugi Gusti Allah ngabulaken panyuwun kita sedaya. Amin. Lan kawontenipun Ki Gedhe Mataram kita sumanggahaken wonten pangwasing Gusti Allah. Amin. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Hamdan syakirin. Amin. Hamdan na'imin. Amin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Amin. Duh Gusti kang Maha Welasa Maha Asih. Amin. Mugi panjenengan paring kawelasan. Amin. Dumateng Ki Gedhe Mataram. Amin. Ingkang sak menika nembe nandang gerah. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah. Amin. Wa fil akhirati hasanah. Amin. Wa qina azabannar. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Jelasan di sana. Mas Sabdu. Sedulur-sedulur kula kabeh. Kula ajeng matur. Ngaturaken kawuningan. Menawi Ki Gedhe Mataram sampun murut kasih dan jati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un.